Condrowati, Condrosari. Rumangsa bombong lan seneng atiku. Sakwise kowe ngadani oleh Bilorogo Gunung Kasantikan. Siji wae ora ana sing kumangsuk. Sawangen nalika aji grab ngampar awake oleh ketipan. Sanalika aja umur pindho sawalang-walang. Nalika kowe gelap sayuko sing amake oleh wiwitan kek bisa kubat. Iki wujude wit-witan kang upama kena jamake lampu manungsa lumrah mesti wae lebur kang tanpa sisi. Yo koyo ngene iki, ucapku sing pungkasan sing tak akuan. Mergo aku ora pengen lamun to kowe bisa nanging sak temah kowe jumowo. Sak temah kowe songar lamun to kowe pinter. Mergo jenenge manungsa urip iki mesti duweni daya pengapesan. Kaya ana tetembungan wetan kae aduk jangkane nanging sak ado-ado wetan isih ana sing ngadi meneh. Langit kae dhuwur di sawang moto nanging sak dhuwure langit kae isih ana langit meneh. Kan bedane manungsa, sak jaduk-jaduke manungsa, sak sekti-sektine manungsa. Mengko kae isih ana sing jaduk, isih ana sing wis. Kuwi bener Kakak. Nanging kuwi ora ndok sampeyan. Yen ora sampeyan tapi Pancen iki wis dadi tanggung jawab jare. Mergo sesuk ana ing jaduk. Kan dipitoyo kelawan bokor siwelan susah. Ora ana liya mung aku. Amung to kowe lan kowe. Saben dina ulah gegladen yen isih ana tumpang suwe. Sing nomor tuku saka ngersane bokor siwelan susah. Iki ora kowe, nanging aku sing diwenehi bokor tanggung jawab kowe iki. Mula sawe di tak jaluk lawan kowe sang karone. Aja duweni rasa rumangsa luwih bisa. Aja duweni rasa rumangsa kowe luwih pinter lan bener. Mergo kabeh mau ora ana gunane. Kabeh ilmumu lamun to ora landhesi lawan ati kang wening, lawan ati sing suci. Nanti kakak Joko kan senajan to aku sebenarnya jujur kami jayan sekolah ngono. Nanging rasane atiku ki durung patok kakak. Kowe duweni ajuri kang jae koyo isih kurang marem. Kowe yo kurang marem. Aku pengen. Banjur jaluk Aku pengen sampean ki wingi ya jujur kali jayan aku meneh. Aji jujur kali jayan sampean nuturke karo aku kakak supaya disuke. Senajan to aku wanita aku bisa jaduk, aku bisa wasis bisa piye. bener Kakak nggih. Kuwi kopi ora. Yo, aku ora bakal kabutan. Lamun to kowe njaluk dilunturi Aji Joy Kawijaya Gunung Kasantikan. Nanging liya dina mergo apa? Tak kira Aji Joy Kawijayanmu iki wis cukup. Lamun to ana pawongan saya-saya wong lanang sing bakal ribu lawan kowe, sing bakal ganggu lawan kowe. Mengkone bakal wirangan. Yen to ngerti tandangmu sing kaya ngene iki. Sampean janji cuma siangku. Wiwit kapan aku tau golek lawan kowe? Saben-saben kowe njaluk apa wae. Bebasan kabisanku bakal tak wenehi kowe. Mula sapa tandurana rasa sabar sajroning atimu. Mergo ana tetembungan kae. Sabar lan ikhlas. Iki pindhane kaya dene samudra. Senajan to kajokan saka pira-pira kali. Banyu lan salah kae bakal mompot lan kapok. Mula suwi aja nganti cilik ati. Besok yen ana kalodhangan, kowe lan kowe bakal tak ulet Aji Joy Kawijayan sing luwih saka iki meneh. Kapan wae sampean iki meneh supaya Kok ketoke kok
rasa pitaken sadurunge atimu. Iya. Aku ki dino karo sampeyan. Kok kowe ngandhake lamun kok dino karo. Apa ana sing kleru? Apa ana sing luput? Kaya tak sawang anggone nganggo sandalan sarwa gumebyang. Lakone ayo kuwi mancane yo bagus kaya ngene. Aku ora bisa nyelaki rasa batin. Tenane udakara 3 dina. Aku ngempet perkara iki. Iki kan sambung karo pribadi. Niki lho, Mas. Cukup dibawas digagas sawang kanthi permane. Upama umur aku sebingkap bos. Lamun kok aku mengusah dhewe wadon. Tak pundhut pinangka dadi sisian tak jap urip selawase urip. Nah iya tau bener. Oh. Tenane sampean iki dino wis duwe anggota wadon sing bisa diprono sakjroning ati. Tanggap ing sasmita. Dene ora warono. Perlu iki harus mbok anggap sedulur iki. Iya. Umpama to sampean iki kepengin bojo kepengin omah. Mbok yo sampean iki karo aku. Bocah wadon iki sing mbok senengi. Ora yang tidak yo ngono to, Mas. Aku kepengen ngerti loh, Kak. Kowe kok ngerti? Aku sing wedi lamun karo kondo bloko cukup marang isih seneng ati. Mergo aku kuwatir. Lamun kok aku mengko nembung lawan wong wadon kuwi. Yen ditampa bahagya mulya sadurunge ati. Nanging lamun to ora ketampa, apa mengkone ora bakal gawe gelo lan kuciwane ati. Kan jero warono. Yo. Sampeyan iki lho Kakak, aja cilekake sik koyo ngono. Sampeyan iki aku dikapitayan. Kalau sampeyan gelem nembung karo bocah wadon iki, kan tanggung karo sampeyan iki. Apa kaya ngono, Dik? Apa ngono? Sampeyan iki bagus. Bener kan, Dek? Matur. Senajan ngomong sak lemah tembung nanging kabeh mau gawe mongkok ing ati. Yo, aku bakal kondo bloko lawan kowe sakarone. Karepku wong wadon sing tak tresnani. Karepku pengen tak jak urip bebarengan kang sesifat jejuan. Kowe pengen ngerti sak tenane sapa? Tenane ora liya kowe dhewe. Kowe mau kondo. Lamun kondo bloko jubuh marang isine-isine atiku. Sapa wanita sing tresnani Kakang? Aku pengen ngerti, Duk. Sajroning aku bloko pesenene njolo. Isih jangkep aku iki. Aku sih. Nanging ten video boleh. Sesuatu yang jago. Kalau bisa sosok kinasih. Orang yang sana harus melakukan. Namun aku jago berbuai. Melawan gopor semua susah. Mengkobong memancing terus. Jangan